Joget ireng. Pangestune, Pak. Rawuh jam pira ning daleme Niki Pak wau Marno? Jam pinten, Pak? 7.30 nggih. 7.30 nggih. Nggih, 7.30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Piyai semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sak menten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. Kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge Bacide Baciradan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya to. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho Pak Degareng. Oh, Putu. Apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti Aditama. Lah nyapa? Lah wong pancen sing gelem karo aku nggon kuwi tok. Iya. Lah Tuti iso dinget kaya tewel lah Dek. Ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Ya Reng, joget iki, Reng. Wis Muga-muga tansah tahan atiku dadi tentrem kamulat netra kang mari kangen mulat sira netra tajem das jane. Piyayi mriki menika, Mas Gareng, remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Ngoten niku. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk. Majemuk, enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres, boten Ngoten damel niku. kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten, mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah, sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh, para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin. Tidak bisa. Eh? Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho, sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip, dawa umure. Tak dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatino wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah, sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to? Ya wis. Lah, iku Nek kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem kuwi kaya Pak Sumarno kae. Beliau berpikir Mau. Ndi? Lah, mbuh. Niken yo. Oh, ki cah iki sik enom ya. Lah, sampean wis suwi ya lek duduhi. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Eh, kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lah, sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh, Apa? kae lho, legae ning kae, baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon junemeng, jumeneng. Jumeneng. Lah ya, Bapak Sumarno engko dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan engko beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Ah. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek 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 ngono lho. Ah, kowe, Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne, Reng. Pak Sumarno Heeh. bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Eh, Pak Sumarno nikah. Ora. Terus Diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut Niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gab, Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sino Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong Oh, gabus Gareng ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah, aku krunguku gabus kok. Gabus. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ik, Sing sumbing iki bibir. Lah mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah, Pak Sumarno ki bakune Arep dono rasa. Ah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya, tangga Pak teparo. Sumarno ki bingung leh ngentekne duit, duwite kakean didum-dumne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini, tidak hanya kesenangan yang dicapai, tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan, pikiran, mata lan Ati. ati. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat, selamat, wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih, Pak. Amin. Amin. Aku karo kowe ya, Ken, ya. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Eh, wayang kulit ora nganggo gareng, udan deres. Ora apa-apa, aku iso nerangne kok. Loh, lah. Kadang sempake dikekne genteng iso. Weh, Loh, kuwi ilmu lho. Ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Romo. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinom Widodo ugi Pak, rawuh. Waduh, nun sewu lho, Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho, Pak. Kok panjenengan lurah kalih camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak? Eh, Sampeyan niku kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Eh, kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mu nyeneni aku yo Ora, ora nyeneni. Ini apa, aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe. Niki kan lek ora ngerti, Aku desa kan gak kene lho. Eh kan, desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah Ya ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa tanggapne kamu dikethek apa piye? Oke. Hei, ah, napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu, matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Eh, iki kurang siji kan. Iki dicagek sisan. Eh? Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Oh, kae bonekane tiba. Oh ya, foto Nggih. nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Ya, ngono kuwi, nggih. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Eh? Mbae ya manut karo putune. Ayo. Ora, niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok, nggih. Nggih. Pun, sampun, matur nuwun. Ha nggih. Wah, luar biasa nggih. Sindenku ora tau entuk ngono kuwi, nyapa. Entuk, eh, sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi, Mari Kangen? Oh, nggih, nate. Jebul kan nate? Nggih, Lah, nate. wingi pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh, nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh, nggih, Ah, Pak. Nggih, nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah rawuh pripun, Pak? Rawuh, nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah, nika dada. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak, gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kangen rumiyin, monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bonangipun. Yo. Nggih, dadi warata tanpa sela ibaratipun sedaya diaturi hiburan, Mas. Inggih, mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak. Cucuk. Ayo. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya, benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang, Nduk. Lah nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kamituwa wonten ing mriki. Oh. Ngoten, ya. Oh. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Eh, udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih, lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Aku Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Heeh. Aku ngapalke lagu-lagu kok malah ora lucu. Lah nyapa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Aku Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Wes. Iya. Aku Bab ngono ki ora perlu digagas, wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk, ya. Nggih, Pak. Monggo. Garap gamelan iki. Nggih, muga kanca-kanca madang. Luar biasa, elok tenan. Rene, Nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek ra sing ngelapi bapake ora marem. Kaya ngene. Golek dhuwit, Nduk, gek awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Mungkin tak resikane. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Makane ababe rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah Aku kuwi. jane no apa ngempet, Pak, ket Ngempet mau. to. Lah ya tak sawang kok iku kudu mutah ngono awakmu. Heeh. to. Anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku yo kemringet tok, Mas. Hah? Aku yo kemringet. Tak lapane raimu kene, Oh, Ndang. iki dagangan, iki dagangan. Dagangan kok Ayo. arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen Eh. multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, Eh, wi lho kunci omah. lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki Omah kuwi, kunciku. apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho ngaku kunci barang. Iki kunci sing kecalan Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih di Ah, beto nggih. kali Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Nggih. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiange Kari nggih. ingkang asta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari Kari Lah iya niki. Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik. Oh, iya. Musun kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti Lah iya ditampilke. ngopo iki keto lungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok Eh. penyanyimu di sindenmu di to. Kene Iki, ayo. iki. Ah, coba kaya Ngadeg apa. kondok sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, samat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bergandeng erat untuk bersama memajukan Cengklik Sinom Widodo. Maju papan papan, maju papan papan, utangake masih ing dalam bumi. Pelukis kontol baris, pelukis kontol baris, Pelukis untuk baris, pelukis untuk baris. Ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan, Mas Nggih, Gareng. Mas, leres. Tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah, niki pun jumeneng lare kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu, jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Jadi desa-desa kuwi ki.